aroma lumrang kang sekar gadong nyan sri gadeng rerengkaning taman sari orang ingsep sarining mrengeng pindha pujining Brahmana mangsa santi jaya jaya Amit pasang kaliman tabik sinabeta ngila-ila tinebi nasiku dendaning Bathara sinuwun kula ingkang sowan kula waspadaken ingkang rawuh wonten negari Dwarawati kadhi ngandika paman Premban Begawan paman sarawuh ngandika paman Premban kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi konjupa paman nuwun nggih sinuwun Hawe saking berkah pangestu paduka ingkang sinuwun Raharja pisuwan kula boten langkung. Sembah pangabektinipun ingkang bapa mugi katura sinuwun. Inggih, paman sanget anggen kula nampi. Mugi amewah ana karahayan miwah katentremaning negari Dwarawati. Inggih, nggih. Paman Durna iki. Inggih sinuwun kula ingkang sowan. Karaharjan tekamu Premban. Nggih, awis saking berkah pangestunipun sinuwun Mandura. Raharja wilujeng sowan kula, pangabekti kula katur sinuwun Mandura. Pangabekti nara tak tampa tiba sepadha-padha. Inggih sinuwun. Kok isih panggah wae Begawan Durna. Pangestunipun tasih ajek. Sawangane Prabu Baladewa biyen ki Begawan Durna. Kuwi elek ning saiki kok ya ora apik. Nggih pancen blas mboten kalap. Pancen wontenipun kados ngaten menika. Penake lenggahe Premban iki ming guyon. Nggih, Ger, ngestaken dawuh. Swatama kanthi karaharjan. Swatama padha becik. Sinuwun Dwarawati Raharja pisuwan kula. Berkah pangestunipun sinuwun Mandura Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur sinuwun. Iya. Wis tak tampa swatama. Ya, swatama pangabekti loro wis tak tampa.
Swatama. Wonten dawuh Rama. Sandalmu mbok copot. Sampun. Iki munggane setinggil. Kowe babut emek. Karpete mek kandel. Mbok padake ning omah ning Pertapa Soko 5 Seranda jepit cenanangan. Wis dicopot Sampun kula wonten Jawi. Nah, rak ngono kene iki nggone wong tertib ngono. Inggih. Paman wonten wigatos sing karsa punapi dene jengandika paman Peremban kepareng rawuh wonten negari Dwarawati. Sumangga kula aturi paring dawuh. Inggih. Kepareng matur, Nger, wonten kersa paduka ingkang sinuwun menggah. Wiswanipun ingkang bapa ingkang sepisan kula tuwi karajane negari ingkang angka kalih. Nuruti raos ana ing manah kula dhumateng paduka ingkang sinuwun dungkap ingkang triwigati. Soman kula dalasan anak kula pun swatama menika mboten wonten malih kejawi namung badhe nyuwun pengayoman. Inggih menika nyuwun gesang ngayom wonten kersa paduka ingkang sinuwun. Paman Peremban, Kula nggih. Mangger rumiyin. Menapa mboten klentu menawi paman Penemban ngayom wonten negari Dwarawati. Negari Ngastina menika kirang menapa Yayi Prabu Duryudana kujiwanipun wonten pundi anggenipun angaosi dhumateng jengandika paman Durna. Pangaji-ajinipun Yayi Prabu Duryudana. Menawi jengandika menika mangke ngayom wonten negari Dwarawati menapa boten dawah kosok wangsul. Paman, Mangke rumiyin nggih. Nggih, estanipun boten perkawis bondo donya nanging ngaturaken kauningan. Salebetipun negari Ngastina menika wonten Brahmana enggal ingkang peparab Begawan Surya Dadari. Menika estanipun pun Bapa Soko 5 menika sampun boten kagape boten dipun paelu ing mangka sedyaning manah kula menika mamrihaken supados Pandhawa menika nggadahi manah pangatos-atos badhe kados pundi. Pandhawa menika inggih murid kula, semanten ugi Kurawa inggih murid kula. Nanging ketingalipun kula menika boten dipun tampi, malah kula menika dipun kuya-kuya, dipun unya-unya, dipun wastani badhe ngalang-alangi tiyang ingkang nggadahi sedya sae. Malah saipun Kurawa nggih ngaten menika. Nek darani seneng, nek lagi seneng ya kaya ngono kae. Nek wis ora seneng paribadan nyo patekmu nyo udunmu. Ngaten menika. Durmagati niku lho pethuk kula nggih mencep. Menika boten sepinten nggih. Tembok-tembok ditulusi Durna elek. Wah, jan serik manah kula. Mula saking menika nggih, pecah gesang kula ibaratipun kula menika kejawan. Kula badhe ngeyup. Pun kula pun dawuhi menapa nderek. Kula badhe suwita ing ngarsa paduka ingkang sinuwun kaliyan anak kula pun swatama. Pun dawuhi napa-napa nggih saged bubut-bubut suket napa ngresik-ngresiki gamelan nggih saged. Braso nggih saged. Wonten dawuh paduka ingkang sinuwun namung tansah ndederek wosipun tentrem manah kula nggih. Yayi Kresna, wonten dawuh Koko Prabu. Ngati-ati. Aja gampang-gampang nampani wadune Begawan Durna. Iki mung lagi sak perangan. Sebab iso wae wong kuwi mau paribasan gutuk lor kena kidul. Nabok nyilih tangan. Iki bisa wae. Engko bakal adu-adu. Arep dikaya apa Begawan Durna kuwi pujanggane Ratu Ngastina. Yayi Kresna ya kudu kebak ing pengati-ati. Apa meni Yayi Prabu Kresna bisa nampa ature Begawan Durna? Menawi dinten menika Durna sae nggih. Saestu. Kula boten badhe saestu kok nggih. Pun dinten menika kula tertib. Estanipun kula namung bataken anak-anak kula para Pandhawa. Menika saestu. Mboten wonten bab ingkang sanes. Peremban Begawan Durna. Kula nggih. Kula mboten badhe kawratan, namung kalawa nyambet pangandikanipun Paman Durna. Ibaratipun kejawan. Jengandika ngiyup wonten negari Dwarawati, wondene menawi jawah Kurawa sampun trenceng, sampun tingkas. Bapa Durna inggih keparenga kula aturi kundur. Ngempal wonten negari Ngastina.
minangka pujangganing Kurawa. Inggih nggih. Menawi swasana menika sampun sae, kula boten badhe kawratan. Rekang ning Paseban Jawi kesusul Praptanira Patih Harya Sengkuni. Oh ingsun waspadake ingkang prapta iki kaya Patih Sengkuni. Sengkuni kanthi karaharjan Praptanira. Kawula nuwun nokta inggih sinuwun awis saking kasembuh berkah pangestu paduka ingkang sinuwun Araharja pisuwan kula pangabekti kula katur sinuwun. Paman Sengkuni yana wigati apa dene sajak sumengko pengawak Bajra Praptana Praja Dwarawati. Mara enggah matur paman. Jiwun mugi andadosna ing kauningan. Sowan kula ngarsa paduka ingkang sinuwun menika nggih waleh-waleh menapa kula kautus kelawan ingkang rayi sinuwun Ngastina Prabu Duryudana. Menawi dinten menika kula kautus kinen nglacak beburoning negari. Ingkang tetela sak sampunipun kula ngertos jebul buron kala wau lumebet wonten negari Dwarawati. Menawi saking menika sinuwun srupanyuwun kula sampun ngantos paduka sinuwun menika mangke purun kedunungan beburoning negari Ngastina mindak kesempyok ing aradan inggih saking kalepatanipun. Jalaran dinten menika wonten salah satunggiling pawongan Ngastina ingkang nilaraken negari tanpa pepoyan ing mangka panjenenganipun darbe kalenggahan. Sengkuni, sing mbok karepake iki sapa? Sinten malih menawi mboten Pandhita Sukalima Begawan Durna sak anakipun. Piyambakipun balela nilaraken negari Ngastina tanpa pepoyan kelawan ingkang ngasta peperintahan. Menapa kados ngaten menika leres milawi saking menika sinuwun dinten menika kepareng mboten kepareng buburoning negari rehning sampun pinanggih badhe kula cepeng kula bondo tanganipun ngersanipun ingkang sinuwun Prabu Duryudana. Lah piye kuwi lakone kaya ngene piye iki? Piye Begawan Durna iki mangke sabar nggih, sabar. Mangke riyen. Bab perkawis menika mangke cekap wonten pun bab rampung iki. Kakyatri sang kabrangu rinangkul kinempit-kempit dosa ngertnaning bawana yogi tukang walang ati. Adicuni enten apa Kakang Durna? Enten karep napa sampeyan kok nusul enten negara Dwarawati? Mboten sisah kata-kata atur kula Kakang. Sing ngandika menika ngrumaosi lepat ten menapa. Kakang Durna ngrumaosi lepat kaya negari Ngastina menapa mboten? Mboten. Kula boten ngrumangsani luput, ning mesti kula manganggep luput, nggih ta? Mbok saniki niku wong bener digolek-golekke salah. Akeh tunggale ngoten niku. Tumrape Begawan Durna, kula ninggalaken negari Dina wonten sababipun. Jalaran kula sampun boten kagem menapa pemanggih kula sampun boten dipun tampi. Lah pedah apa Durna ning Ngastina? Pasuwitan ora mung Ngastina tok. Kakang Durna, pripun? Sampeyan iki pendhita kok purian. Purian niku napa? Anggere nesu sithik kok lunga. Lho sak senengku ta. Ya ben ora ya ben niku perkara kula kok sampeyan kok
ngluruhi. Apa dene sampeyan boten kaya kula. Sampeyan nun nggih sedika, patih ra diadeg-adeg. Patih ra duwe jati diri. Mikolahake diri boten ngoten dicune. Yen pancen Begawan Durna niku boten kagem becik kula semingkir. Pedah napa ora wurunga, tak ora kelebu. Wong wis ora seneng karo gurune. Ha nggih to. Monggo klaten kajengaken. Ora pisan ora pindho jenenge Kurawa iki. Manuk manyar susuwe dawa. Anggere entuk sing anyar lali sing tuwa mesti. Kok ngono ki pakeme. Darane aku ora ngerti, mudeng aku. Ping pira ngestina kene penditane, ngakune wong pinter. Keningan mboten jaman kilat buwana kaya ngono. Aku sing ketulot. Mergo saking sampeyan. Mengkara tudang-tuding dumak-dumuk kono, dumuk kene. Dasare sampeyan niku rebuke digugu wae sampun. Monggo mawon. Kula mau ngelingke dicuni, kula mboten serik, mboten apa. Nek pancen dono wis ora kagem ora dienggo. Kula tak golek urip dhewe, pun golek slameting juwaraga kula. Kula niki pun tuwa golek tentrem. Kakang Durna, pripun? Sampeyan ngrumangsani pujanggaring negara Ngastina. Nggih, tasih ngrumangsani. Dinten niki sampeyan keluputan karo Ratu Ngastina. Upamanipun kula lepat, kula ingkang beta Purbalan Masesa minangka sesulihipun Prabu Duryudana. Yen perlu sampeyan budi kula sembadani, bangga kula rampungi. Dicuni, Durna ki wis tuwa upamane mati-mati ampun cucuk. Ngelmu kula wis tak ratake Pandhawa Kurawa wis keratan kabeh. Pun upamane yen to kula kudu mati sing mateni wong Ngastina, sing kula suwitani, sing tak mong niku bedhane Begawan Durna. Wah sing dina niku sampeyan Iblis lanat. Gayah loro teko wis ora nggawa apa-apa. Geger ora nentrem-nentrem wong jagongan. Senguni. Wonten dawuh. Apa negara Ngastina ki carane ya kaya ngono kuwi? Ya. Ora melek mripatmu. Sopo iki? Iki Ratu Siniwaka kowe iki Maradaya. Go racun, go upas. Bedhes elek. Ah, mucar ora? Kowe bareng kuwi. Oke. Nggih, kula napa niki nggih? Kula nggih termasuk bedhes. Mati aku. Durna karo Sengkuni. Yen kowe iki butuhmu teko negara Dwarawati ngugemi benermu dhewe kaya ngono caramu rampunge kapak. Ratu Dwarawati Ratu Mandura ora butuh wong padu, aku jeleh wong padu. Aku jeleh krungu swara kaya ngono kuwi. Sengkuni yen kate ora migat kok kene. Aja tak gacuni raimu kowe. Syukur. Pate unyak-unyu. Unyu-unyak. Anggepe apa? Ora seraba-seraba teko-teko kok ngamuk. Ning aja nyingkur ngono kuwi. Oh nggih, nggih ngapunten nggih. Ngapunten. Ya ngono. Samane cenanangan dasmu ngono. Ngampake kok cenanangan ngono yo. Dipun pangapunten Rama. Sinuwun. Nggih keparing kula matur. Estanipun Sengkuni menika madosi kula namung pawadan. Pawadan ingkang kados pundi? Sengkuni menika dipun utus kaliyan Begawan Surya Dadari kinen pados sisik melik salebetipun Pandhawa menika wonten negari Ngastina. Sinuwun Dwarawati menika badhe wonten penggalih menapa iki dipun utus nggih Sengkuni menika kala wau. Lah kok ora bloko mau-mau? Kenapa ora bloko mau-mau? Lah wedi ya. Yo tatanan. Dai. Kados pundi kok Prabu? Ora kepenak rasanipun Kakang. Kaya ana beneri apa sing diucapake Begawan Durna. Tak tungkane Sengkuni mesti ora ijen. Iki mesti gawa bala. Sing tak pikirake yen to nganti nyebar racun, nyebar wisa. Menika kemawon sae. Mangke nyebar teroris. Menika bahaya sanget. Estu lampahipun niku alus pinten-pinten margi dipun lampahi mila saking menika nggih kekirangan menapa paduka ingkang sinuwun. Tatap sampun wikan bab perkawis menika. Koko Prabu Surupanyuwun kula kawicaksanan. Yo, janji bab perkara iki pun Kakang wis ngerti.
Dina iki Lilanana tak tungkane pati senguni.